Masin. Amancan. Diwedangi terus dadi mantan. Mas sinten? Mas Yasin. Yasin ping adem ke ati lho. Eh? Yasin wal Qur'anil Hakim. Terus adipateni mikek. Ina kala mina. Adipateni mikek. Ya kok tapi kan kowe sing turu nang kene, ya malah disorokan nang kae. Sing kang sami ikhlas nggih. Ben dipateni mikek. Mikek apa kok mbok nyolok mripate lah jam. Mangga. Bang Ayi Pemberayan Enggal Bang Ayi pun kakak pindah atur tiga kali ini Mas Ayu Aminatun Robiat kalian di Mas Bagus Yusuf Bahtiar kembang jaga campur kembang jaga doe manyer tenang Sing pundi? Niko. Sing mlampah apa sing mriki? Nggih, sing mlampah. Oh, niku. Sinten-sinten sampean? Mosok pirsa sampean. Sampean pirsa. Sapa? Apa jamu? Sapa sapa wongmu lah. Sampean pirsa? Ya pirsa. Sinten? Wong enyong. Mosok? Wongku lah. Sing pundi? Saking mriku niku. Nggih kok gak usah kondur, Mas. Mriki mawon, Mas. Oh, nggih. Aturaken sugeng kondur ugi dulur. Nih. Dulur sapa? Dulur enyong kabeh. Baik. Lah wong dulur senabi kok. Mugi siye. Jar kok lu sekaki. Mangga. Oh, bangunlah,
Kamu ditipu saking Pak RW. Nggih, Leres. Pak RW, sampun lunas nggih Pak RW, matur nembah nuwun, makane dipun tenggih. Rezeki mugi-mugi pinaringan berkah. Amin. Panjang yuswa. Amin. Kang sarejekine. Amin ya Allah. Selamat dunia lan akhirat. Amin. Allahumma. Amin. Amin. Sing dipasihan milik nateh meni aralu.